sudah di sini. Ini kasih nih. Mak, jangan nih. Ayai, kepur. Jangan seambil guys. Ki jangan apa ki? Jangan dok. Wah. Jangan tahu plus. Ndok. Ki becek wis ready. Gedangan di neh Nyai. Nang anu apa lho? Lari kok. Becek saompreng. Nek tak golek iki. Ki mbak tukang masak. Ki mak nggih apa? Nggih bongko atau nagasari. Ki bongko. Bongkone urung mateng. Lemete mang ndi ya? Ki lemete wis mateng lho. Ki mang isuk mangan ambon. Iki sing jare mak ngantuk kon ngemplok iki lho jeruk. Sing apa ning Kalimantan sapa e? Ki bonceng kok lagi diiris, Mak. Bonceng. Ki sing digawe.